Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asaniatu utawi kang kaping pindho iku husnul khuluqi baguse pagerti. Para ashab mongko aja ngancani ngrewangi sami. Sapa sira man ing wong saagang ala apa khuluqu pagerti lemah. Walau taiman iku alazibom layang liku kang ora bisa ngempet, kang ora bisa ngempet sokoman nafsahu ing awak diwiniman indal godob yang dalam nalikari godob wa syahwat dilan syahwat wakut jamaah terus ngalam berkali ini usali dawuh naik sarget yang pertama ini patus ponco ingkang al-aklu jene kalau berkali khusnul khuluq pagar bine api kelakuannya sahi pala tashab man sa'ah khuluquhu terus yojo ngancani ojo ngewangi lumpuh baringi lumpuh wong sing olo pagar di pagar bine ele akhlakin wa allazi la yamliku nafsahu illa al-wadwasyahwa man sa'ahu tiyang ingkang boten sae akhlake niku ingkang pripun ngguzali dawe wa huwa allazi yaiku wong sing gak iso ngempet awake nek kapane emosi wa syahwati terus gak iso ngempet opo ae sing dipingin iki berarti yang ingkang sa'ah khuluquhu dikaji Nabi ngedawi rotot niku yang emosi niku dikaji Nabi iya kumbal godok iya kumbal godok wadiyo hati-hatiyo kalau jenengi godok emosi ini dari fa'inna huyuk itu fi fuadi ibni adam anang mergane jenenge emosi niku saged muridne geni nek atine anak-anak adam alam taro ila hatikum iza ghadaba kaifa tahmaru aina apa aku gak delok biasa delokan wong sing kapane emosi mesti motone abang mesti motone abang watan tafihu audajuhu terus urat utawa otot jenenge guru mesti dadi gedhe lha dia gak emosi niku mesti motone abang terus urat utawa otot jenenge guru niku mudake dadi gedhe fa idza ahassa ahadukum bi syai' min dzalik falyatoji terus nek kapane awakku krasa emosi nek kapane pas ngadeg lungguh. Nek kapan pas lugu beli tahu. Jadi saya kasih tahu. Nek pada keiso, well you'll see bilardi. Awakmu
go sikil, go tangan, go nopo kemawon, dia kena iso tembak ke lemah, ditembak ke lemah. Mergane didawakan itu yang kok emosi, yang kok emosi, emosi nanti ini. Niki Dewa Musyar ini, ini konco akrabnya setan. Konco sedikit setan. Mergane nopo sedikit setan itu tidak saking geni, saking geni. Dan sifatnya geni, niki pertama molak-molak, obah-obah, gak gelem menang. Dan ini sami kalau tiang emosi gitu. Obah-obah itu pun pengen mukul, pengen ngaplok, pengen dari itu cek mas barang-barang. Nanti ku sami, sami kalian geni sing tidak dekne se setan. Geni ini gak cukup kan di molak-molak nanti. Kayak isoma menang. Nah, benten nek kalih jadi lemah, lemah kan menang. Lemah di rumah menang. Maka nih tiang itu nek kapal emosi, nek pun temen merumah turu kita pada emosi, ini kon juga ada lah, kon juga ada lemah dia. Kon juga ada lemah. Terus kita dikasih Nabi Inna minkum man yakul musari al-ghadab wasari al-fa' tetes antarane menungso niku enten tiang enggang cepet emosi tapi tiang ini kungi cepet adem iya kan enten tiang itu cepet emosi cepet adem dan imbang. Nah, terus dikasih Nabi pemimpin man yakunu bati al-ghadab wa bati al-fa'. Enak antara menungso itu tiang ingkang gak gampang emosi tapi dekat dong emosi suwi ademe dan suwi ademe emosi terus tapi buat gampang emosi ini ya ibang tapi dengan si Nabi malah wa khairukum tapi paling api aku kabeh niku man kana bati al-ghadab sari al-fa'. Sing paling api ya wong sing gak gampang emosi, nek kadung emosi ya cepet adem ademi. Wa syarukum terus wong sing paling elek niki tiyang ingkang kana sari al-ghadab bati al-fa'. Cepet emosi suwi adem ademi. Dan ini diarani kalau ngasih Nabi syarukum paling elai aku kan kape. Dan mereka ini tentang sebuah jawa ngasih Nabi ada jawa man lam yakun fihi salah suhi solin yang yajid tuh mal iman tiang kombro dan gadang kalau berkoloniki tiang itu bakal mboten saged ngrasakne enake iman marise iman. Yang pertama hilmun yarudu bihi jalal jahil ngapura nek pas ngadepi bodhone wong sing bodho. Kang nomor kali bahwa ra'un yahrizu anil maharim sifat wiroi sing jaga saking perkorohan. Kalau bertiga buah hulukun yuda ribinas terus pakar di sing api kelakuan ikang saya nek kapan diserawung kalau wong li wong liyo ini terlalu nek juga ya nek pengen yang niku merasa ini dari kajian Nabi manisnya iman tuk mal iman enak iman yang di Nabi Ginate asmini Luqman al-Hakim Ginate wasiat dan putrani wasiati ngaten ya bunayya ya anakku salasun la tu'rafu illa bi salasin enek perkara telu niki boten bakal dikerui kecuali nek perkara telu liyane isin pertama la yu'rafu al halim illa idal ghadab wong sing gampang ngapura niki boten bakal dikerui kecuali pas keadaan emo
emosi nyebutan emosi ge sedaya sakit ngapur siang ge tapi rek pas emosi lah gitu lagi dirui di wong sing gampang ngapur di wong sing boten gampang ngapur terus nomor kali wala yurofu asuja illa intal habi yang iku boten sakit dirui kendelan urani kecuali pas keadaan berperang. Nah ini kendel dan orang netian ini buatkan sakit diarui kecuali masper masper nomor tiga Dewi Luqman al-Hakim wala yurful ah illa idal haja jenis konco sedulur ini buatkan sakit diarui konco tenan dulur tenan opora kecuali pas keadaan di kulokan jenis butuh keadaan ibu butuh ini lagi dirui di konco sing tenan di dulur sing tenan. Nah, ini wasiatil Luqman al-Hakim dan putrane karena sebagai dialog ini kita lakukan ini setengah ulama doakan salah satu min akhlak yang dijadah ini yang tentu berkoro ini kabeh ini termasuk akhlak yang ikan kami surga terus kok panjenengan nemu salah sisi niki dari berarti niki termasuk insya Allah termasuk salah satu dari ahli suaraku sakit dirui yang pertama al-afu aman dolama yang pertama ngapuro uang sing dode nyawa nyawa. Nah, yang pertama wal badlu liman haromaka nyerah di bondo ngegai bondo ngegai nopo kemawon nek tiang pengkan gak tahu utawa gak gelem ngegai sampean nopo nopo nopo. Kemudian tiga al isan ilaman asa ilai kemudian tiga males api nek wong sing pun marani mati. Ini salah nek kok enten salah satu gawe berarti iki tonjo-tonjo tiap iku ahli suar ahli suar ini dewe sebenarnya ulama kalau gak kok siapa bakut jamaah bahkan di setengah ulama kita uhakan nek alaikum bil godok alaikum bisobri indal godok sobaro nek pas awakmu keadaan emosi wa iyakum bal ajlah indal godok terus wadiyo hati-hatiyo ojo sampai kesusu ngelakoni nopo kemawon nek pas keadaan emosi. Mergane dawuhaken fa inna fil ajlah salasata asya mergane tiyang kok kesusu pas keadaan emosi niki efek yang ketiga nanti tiga. Nah tiyang pas sabar sobar nek kapane keadaan emosi niki nggih efek yang ketiga ya. Nah tiyang ingkang kesusu pas keadaan emosi efek ingkang pertama iki punika anadama finansi ketun ke ujung-ujungnya dengan nomor kali almalamah indanas elek nek mungguye menung dengan nomor tiga buatan kok ini kumawa dengan nomor tiga walukubah indallah angsal seksane justi justi Allah. Nanti yang kok gelem sobar nekapanika dan emosi niki efeknya tiga ya. Yang pertama asurur finasi bunga ujung-ujungnya bunga ini kan nomor kali wal mahmada indanas angsal pengalami wongli wonglio dan nomor tiga buatan iku mawon dan nomor tiga wassalam minallah di angsal ganjaran dari Gusti Gusti Allah. Fa'inal ilma yakun umurun di awali di jenenge tiang ngapuron ini mesti angel rasanya pahit kalau dirasanya rasanya pahit
tapi ini dia nek awal tok, nek awal tok. Wa hulwan fi akhir, tapi ujung-ujungnya sedikit mungkin manis, nek sakit dirasakne. Di ujungnya mah manis. Al hilmu awal gumurun mazaqatu. Lakin akhiru akhlan al asal ceria wong ngapuron ini mesti pahit angel pas awali. Tapi akhirnya niki luwe manis ketimbang mah madu. Nah ini dewe setengah ulama. Bukan ngaji Nabi ya dawuh yunati munatir nyawal kiamah besok nyawal kiamah dikenten malaikat ingkang dipun tugasaken Gusti Allah undang-undang. Nah, undang-undang. Undang-undang itu pun ainal ladzi kana ujuruhum Allah ya azza wa jalla. Di wong-wong sing ganjarane enek ngersane Gusti Gusti Allah. Sing ngadeg sinten al-afuna alinas tiang-tiang ingkang riyene teng alam dunya gelem ngapurane wong li wong liya. Ngadeg ya kulunal jannah langsung mlebu swarga. Makane Abu Darda iki nate takut teng Kanjeng Nabi, takute pripun dulani ala amalin yukhirul jannah. Kanjeng Nabi kula nyuwun pirsa amal nopo ingkang dadosaken kula niku mlebet swarga. Dheweke Nabi nopo la tanzo ojo emo warga jamaah dan teman-teman ngabur dan teman-teman ngumpul lagi bu ing kusnul khuluk sopo alkomatu alkoma al-atoridiyu di wasiyati ing dalam wasiyati alkoma libri maring putrane alkoma lama hadrot ing dalam semangsani takrobu ing alkoma opo al-wafatu wafat kola jauh sopo alkoma ya gunai ya ya nak ciri ingsun terus nah kekancan ingkang saya kulit konco sing api niki nate nate diomongne kalian jenenge alkomah al authority. Nah pas beliau ni badhe nisedo niki sempat wasiat putrane wasiate ngeten ya gunaya ida arta ing dalem nalika ning ngarepake sapa sira subata insanin ing ngancani manungso fashad mongko ngancarano siro man ing wong idha khotimna kang ing dalem nalikane ngladeni sapa siro ku ing insan sona mongko ngrekso sapa insan ka ing siro ya anakku niki wasiate jenenge alkomah al authority. Nek kapane aku pengen kegancan karo wong pengen ngancani wong gule okonco nek kapane mok ladeni niki wonge gelem jaga awakmu gelem jaga kehormatanmu gelem jaga bondomu. Nek kegancan mesti kegancan koncone iki gelem jaga awake gelem jaga kehormatanmu gelem jaga bondomu. Wahidah sohidtala dikdala nalikani ngajari sopo sirohu ing insan zana mongko maes-maesi sopo insan ka ing siro. Yang nomor kali wasiat al-komah nek kapane awakmu ngancani wong gule okonco sing nek kapane mau kancani wonge niku coro kekancani api ni awak ni awak. Nomor tiga, wa info adalah lamun lugu sopo siro bila munatin kelawan tanpa ragat mana mongkong ragati sopo insan ka ing siro. Terus nek kapani awakmu susah wong niku gelemban gelemban nah, konsulik untuk si modelnya tadi ishat ayat ngancara no siro man ing wong idha madgata kang ing dalam nalika ni dawa ake sopo siro yadaka ing tangan siro bihairin kelawan kebagusan madda mongko dawa ake sopo man ka ing siro gule okonco neka panik mau bantu wong iniku gelem males bantu gelem males gelem males
Wa in ro'a lalu meninggali sopo man min kasaking sir hasanatan ing kebagusan ada mongko milang-milang sopo man hari hasan. Terus boleh o konco nekapane delok awakmu nglakoni perkara api kok ini kuwi bakal nolong awakmu bakal diomong-omong nek karo wong liyane. Wa ila alama ningali sapa man min kasake sira sayiatan ing amal Allah sadya mongko nutupi sapa man ing sayiat. Terus boleh o konco nekapane mok kancani terus konco muniku delok awakmu nglakoni perkara elek delok awakmu nglakoni kesalahan keluputan wong yang iku gelem nutupi yo gak gelem ngomong-ngomong nek wong iki ngomong ishab ngancalno sira man ing wong ila kultakan ing dalem nalikane ngucap sapa sira sedekah mongko benerake sapa man kaulaka ing pengucap sira kancanono wong nek kapane awakmu ngomong apa wae wong iki gelem bener bener nih bener nih. Wa idza hawal kalan ing dalem nalikane nandangi sapa sira amron ing perkara amaro mongko dadi ake pengarep sapa man ka ing sira terus nek kapane awakmu usahane perkara wong e gelem bantu wong e gelem kalah dadi nek awakmu seneng seneng ngarep. Wa in tanaza tumalan ing dalem nalikane persulayan sapa sira loro azaro bisayin ing dalam suwici-wici azaro mongkon dinake sokoman ka ing siro nekapane awamu karo konsumi iku bedo pemahaman bedo pendapat nek si jine perkoro konsumi iku bakal pikirnya awamu. Nah enten asmine makmun seh makmun mirip enten ini ibu kon kudu kaca mung dene iki di iku dai sing makmun riku fa aina hadza terus wong kaya ngene golek nek di golek nek di sing makmun dalem. Nah terus enten ingkang dawuh ten sing makmun ya atadri lima auso bidzali amun ketiga nyapa kok bapake wasiate ngono kuwi dawuh sing makmun ora gak ero maksude piye to. Terus didawahkan li annahu arada alla yasabahaka bapake iku pengen anake ben gak kekancan karo wong ben gak kekancan karo wong dari lagi jadi karo bapake ini ben gak kekancan karo wong ben fokus karo ibadah dengan saya Gusti istilahnya kalau beda pakai, tapi bapaknya ibu ngertosnya anak ini ku anak enggan serkep ibadah yang saya gusti, gusti Allah. Nek biasa biasa mawon gitu ke, wah. Bahkan gini, baju tiba nih setengah tiang-tiang enggan ahli mulang kotor kromo bikin nanti jauh. Latas hab minan nas ilaman yaktumu siroka dewa tiba itu ojo ngancani wong sing kecuali wong niku gelem dilini gelem rahasia ni apa sing mau rahasia rahasia ni wala waya suruh waibaka terus ki gelem nutupi celok-celokmu gelem nutupi kesalahan-kesalahan kami mereka dengan cara pikir berdoa niku aljalis asoleh niku khairun minal wahdah terus kekancan kalian tiang ikang saya dikilui api ketimbang tiang bah diwian gak dekon konco tapi wal wahdah niku khairun minal jalis asu tiang niku diwian boten kadang konco dikilui api ketimbang dekon konco elai. Nah itu yang ngerti Nabi berkali kita usaha di usaha dapur itu yang iso ngindari berkoro elek iso ngindari berkoro elek niki mawon pun di itu usaha dapur kalian mesti ya.
Gusti Allah. Dan termasuk kalau panjenengan ngindari perkara elek ing mriku ngindari kekancan kalian tiyang ingkang boten sae. Dados ngindari rencan ingkang boten sae iki mawon diutus dakon kalian Gusti. Gusti Allah. Waida wa qala lan dawu. Sopo Ali ya. Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Amin. Arojazan ing barojas. Ina akroka tumas duhuni sedulur siro al-haqqa kang hak iku man wong kana kang ana sapa man iku maka sartane siro. Wa man lan wong ya durukan bahaya ake sapa man nasahu ing awak dhewe ne man liyan pa krono arai awen manfaat sapa man ka ing siro. Waman lan wong iza roibu kang ing dalam nalikane mubeng apa mongso liyane iza roibu zamani ing dalam nalikane ono apa mamange mongso ing dalam nalikane ono apa mamange mongso iku sodaan mecah sopo mecah opor ibu zaman iku soda mecah opor ibu zaman kae sira sata tamangka perenco sapa mandi kagrono sira samlahu ing kumpule man dia jemaah krono are ngumpulake sapa mangka ing perenco sira kae perenco sira asal isu wa bohan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.